Prikatot Yan Bratasena kampuh poeng tang Bintulu ati sarira ing ula tumung godhek wok simbar dodo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumarit jegrek yayah tugu Sinokarta nenggih Dyan Bratasena dupi mestuti sabdane ora ingkang Bapa Guru nenggih Sang Resi Druna prapta tepining wana Tik Brasara alas gong liwang-liwung wreksa gurda yang mandira tepung maru gunung pepuletaning pangsambung sumambung katempu ing angin pating grot pating jretot suarane anggegirisi madyaning alas sinela rawa-rawa jero papane lintah pacet ula diwelut gangga lar wilis pinggire katukulan ron kemadoh rompyoh pepulutan lan kembang rawe kinayoman kayu ingas sedaya sugih glugut wisa anggateli nadyan makatena datan ngendhoni tiase Sang Sena Nirarsa mestuti sabdanira Bapa Guru kinen ngupaya kayugung susuing angin eling-eling Sang Bratasena dereng minta udani tekse durung nyuwun dawuh durung nyuwun keterangan ujute kayugung susuing angin bebasan nginceng tanpa sotya nginjeng nanging tanpa mripat tegese bingung liwung tiase Sang Bratasena endi kang kawujudan elok lan mokal apa baya iku kang den upaya pramila sela-sela den dungkari wit-witan kekayon ingkang ageng-ageng rebah kabarubuh bubrah langkrah candrane
Ah. Ye. Wayut Sang Yaksendra Kurarupa mangses kadyangin Pang sempaka prapa selo-selo kaplasat sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga-jaga bumi. Wah, toblas. Nyono babar pisan di. Wayah esuk durung sarapan. Wetenge ngintir-intir. Mongko golek pangan ora entuk. Bulan alas wis ora enek malah. Bathukku ketiban kayu. Wah, cengelku ketiban padas. Wah, ora kaya dina iki, Kakang. Jroning alas tik brasara. Kok dadi ana prahara goro mawalian. Ana gara-gara kaya mengkene coba ditiliki. Sapa iki sing gawe gara godha iki, Yayi? Yeah. Yaksa Kurarupa sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya engkang gambira marang angise siyong amatu Prabowo leso sapragempo dalah bujleng blis lanat ngene iki Kakang sing gawe gara-gara. Wah iya Gus aja mati tanpa arat ngaku wano-wano mlebu jroning alas tik brasara. Sapa kekasihmu? Ngaku luwih dhisik. Kowe sapa jenengmu? Wah, dalan rupak lumuh kedhisikan. Aku sing jaga Gunung Reksamuka, ya alas tik brasara kene. Aku Ditya Kala Rukmuka iki adhiku. Aku Rukmakala. Kowe sapa? Kowe takon karo aku. Panenggak Pandhawa Bratasena kekasihku. Bratasena. Iya. Diwas kebeneran yen kowe sing ngreksa alas tik brasara lan Gunung Reksamuka maragake tuduhna ana ngendi papan panggonane kayu gung susuing angin. Piye-piye kowe takon apa mau?
tutukno kayu gung susuing angin. Aduh, wong ki mendem ngelmu ketok. Ujar perguruan kok dituruti. Aku iki paribasa sing duwe alas sing duwe gunung. Aja meneh kok wujute krungu jenenge lagek kowe kuwi. Kuwi ujar perguruan. Bali sing merintah kowe sapa? Sing merintah aku guruku. Kowe dilorope karo gurumu. Bali ora gelem nuduhake aja takut tak pateni kowe. Lho iki daya kok nantang sing di omah ki piye iki? Lah malah kualik. Prayogane piye, Dik? Wah, iki pancen ora kena digawe becik jarak perkara menungsa iki. Mundur kan. Tak rampungane ya, ngati-ati tak gaglake menungsa iki. Mundur kan. Ya, tak patenane sik bangkene dipangan wong loro. Ora entuk kewan menungsa ya ora apa-apa. Ngono ya. Ya, nek aja mbok entekke wis beres. Tak ngengei kan. Bratasena kejeme buta. Ora ya mung buta loro iki ruk muka ruk makala. Kowe gelem mundur apa ora? Yen aku bisa kelakon nemokake kayu gung susuing angin. Wah, pancen menungso ngaya-wara ujar perguruan dituruti. Maju tak serampat ilang nyawamu kowe.
yo. Hush. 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 Bah. Wah. Aduh, mati aku kakang. Aduh, mati aku. Nulungono aku kakang. Piye di? Wis do mangan. Aduh. Mati aku kakang. Piye? Wis do mangan apa urung kowe? Iki wong gerang ora urus. Kena writing penyonyo kok nek tekan mangan apa urung. Mangan karo Rara ya ketara to nek cayahe pucet. Raine bonyok tekoni mangan apa urung jare kowe mawar mangan Bratasena. Ya nek gelem sing dipangan. Lah terus semoyo ya. Semoyo sumpene spray lambemu. Piye? Wis nek kok ngene iki trimo aku kalah, Kang. Wis. Tenan wis ora mangan Bratasena mbok entek-entekno. Tenan wis. Wah, Bratasena iki ketoke wonge menang-meneng ning kejem e, Kang. Kejem-kejeme buta ini rak mengaku karo kowe. Iya. Kalah kejem karo Bratasena. Ora omong nek temandang gawe biyo. Wis. Kayu seperangkul mesti dijejek rubuh candak cek sabetke karo gunuku Deyes. Aku gelayar diadaku dupak piye. Aku dijunjung poplekke bumi. Res. Weteng didamak keluku. Iya. Yo ngalah wis. Kok ngene trimo ora mangan aku wani luwene aku wis. Entekno wis. Wis kowe trimo wis. Aku nek kon tanding karo wong kaya ngono kae trimo tenan Kang wis. Entekno wis. Wis nek panjenengan dongakno pun Kakang ya. Tak dongake Kang muga-muga lepas paramu jembara kubune lambemu iki lho. Buta elek. Bratasena, kokop getihmu kuwi. Ye. Hati kowe.
Oh, ah! Woi! Hai! Wah! Wah! Hei! Aduh, yo wah iya. Woi! Wah iya. Woi! Wah! Woi! Ah ah! Wah iya. Wah! Yo! Ayo yo. Kamu kuwi. Ana wong kalah kok hae. Kok patak waturaimu kowe kok. Ngenyek. Rumangsane. Nulungi nek nulung ana. Garapi ora. Dulure. Kok ngono carane. Hati-hati kowe. Awas kowe. Aduh yo. Lah buta ya ngono kuwi. Nek agek menang, mlaku tak kejos nek menang. Nek kalah ya klitah-klitih. Nek kalah ana mulih ra duluri karo sing wedok. Aduh, yo. Mati aku. Wah. Oh. Ayo. Oh. Aku Cina Bratasena. Cina aku. Mudyar kowe. Syukur. Mudyar. Syukur kowe. Syukur yo. Oh.